Mareko den prayitno semurini Slodrot gayanipun mapan kang ana ing Tegal Guru Kasetra. Paprangan agung Barata Yudha Jaya binangun sampun ngambah tigang ari patang dalu lawasipun kathah korban minangka dados bantening perang Bratayuda pendolan Kurawa batang-batang samya abacin ambune nalika sampeyan mapan jroning pakuwon Upalawiya panengah pendhora Den Arjuna Bambang Permadi ya Janaka Sluntrut guwayanipun Badra Irawan. Saksedanipun ingkang putra nenggih Raden Abimanyu. Tatan kuwawa. Mriksaning glaring alam padhang namung tansah. Merbes mili raosipun. Nabi Biswanipun Lurah Semar Budana Yudhira Manang Jagan Asmara Santo. Sumambung jarum bawana loro garing sumawuh trukan nanggala. Pangono pangundi asmaring gring kangreng paparing wisan Sang Bagus Arjuna. Acarya Parto Pagasan Muah Eka Ye kuwi sanggeni moyo Esu Pradito Ta
Ambleg gegeg-gegeg sadurita melmel dene. Panjenengan mandeg mayong kang dadi lampahipun kendha kang dadi panyepenging pusaka mapan ana ing kentheng kawat blabar jinengsang. Ana ing Tegal Kuru Kasetra sluntrut guwayanipun namung tansah Bodhra Irawan. Boten kersa dahar, boten kersa sare. Gogro kusigoden. Kantun balung lawan kulit. Ndara kula, Ndara Arjuna. Mbok yo njenengan iku ngendika ampun mendel kemawon, Den. Holah. Dara Arjuna meneng bayak maha syawar. Coba kowe wor, mbok menawa suka parisukamu gawe bungah rasane bendaramu. Ya rembak kayang apa digayang apa? Wong jenengane kelangan anak maha. Akhirnya kelangan sedulur berasane kaya ngontok-ngontok apa maning kelangan anak sing didamadamu. Besok bisa mikul dhuwur mendem jero jenengane wong tua. Apa maning Dara Bimanyu? Tembembure ning esuk arep didadekake ratu ana ing tanah Jawa ganti kerasa kelungguhan ngarsanipun Prabu Puntadewa ning nyatane urung titik kalamangsane maha malah tumekane nglampus hulah senengane uripun ing alam padang ora kena diukur ya ora kena menungso urip ana alam padang kuwe weruh-weruh kari urip. Sangang sasi 10 dina mapan ning go garbaning ibu dikandhut. Banjur lair ning alam padang. Tansah gunaken kewajibane, ya kuwe kewajibane menungso ning alam padang bebrayan manembah. Bebrayan kelawan sapa wae. Ana tetembungane hablu minallah, hablu minanas, hablu minalam. Tansah bebrayan manembah marang Gusti anut kapercayan kang rinasuk supayane kena kanggo sangu urip lan kanggo sangu besuk ana ing ngalam akhirat. Tansah ninggalaken apa kang dadi laranganing kitab suci wahyuning Ilahi. Molimo aja nganti dibacutake. Bebrayan nglawan sapa wae kowe hablu minanas. Sepadha padaning titah umat mercapada. Aja seneng padha winada, aja seneng nyacat kelawan sapa wae. Guyub rukun manunggal tetunggalan aja duweni rasa meri serik drengki serai jail lan sak piturute. Banjur hablu minalam karo alam karo saisining jagat raya ki kudu tansah dilestariake. Tuladane yen bawur ki negor wit-witan ana ing tengah ngalas aja ditegur kabeh. Dingeh sing cilik-cilik muri apa bisa lestari tur kanggo njogo katentremane alam. Yen to mengko alam kuwi ngamuk mesti bakal gawe rusak kelawan sapa wae tuladane gawe longsor, banjir bandang pawur. Oh kaya kuwi ya mak iso wae. Lah banjur tata gane wong urip ana ing alam padang kuwi apa wae? Siapa ya mak? Mak dadi wong urip nang alam padang kuwe arep sugih bandamu. Arep derajat sampiranmu tumpuk tundung, tawur. Ning wong urip ning alam padang kuwe totogane pok-pokane mung mati. Menungsa ning alam dunya iki barate mung mampir ngumben. Ya ora lah. Mampir ngumbe, mampir madang, mampir gawe anak barang.
mau anggi diceramai Kang Bawur jan, lambene jan, muncis. Ya pokoknya gue lah, aja munafik. Kena wong urip nang alam padang lah nyukupi butuh yang karep. Karepe menungsa lah siji mangan sing enak seng gomok weh. Asal wis ketemu seng karo gomok wis cocok. Sing diujoki aja mung kuwe war. Wong mati sangune apa? Bandamu sing pirang-pirang digawa mati ora? Ya ora mung, la ora. Sampiran derajat pangkatmu sing tumpuk tundung. Haji, lurah, camat, sarjana, guru, gawa mati ora? Ya ora pancen ora. Sing digawa mati apa? Amal kang soleh ana ing alam padang bebrayan kelawan sapa wae. Ra ngono war? Ya ya pancen. Wong mati ning alam kubur ki nggawa mori putih amal kang soleh. Ya. Mulane bawor wong urip ning alam padang kuwi ora kena dipetang, ora kena dipetung. Ketone suwe ning jebulane cepet war. Iya, ngerti-ngerti wingi lahir jebulane wis tuwa. Bojo duwe anak. Duwe anak, duwe putu. Oh, wis. Ngerti-ngerti gari melumah. Mengari kuburan ya mah iso. Mulane aja sumengah sesungaran, aja sombong, aja gumendhung kumalungkung. Nang alam padang kuwi ora sepiro. Ngesuk bakal bali oning alam kelang. Gengan tahe ngono kuwi arep sapa nandur mundu sapa gawe nganggo yen to bawur kuwi tandurane ala ngesuk nang alam akhirat bakal disiksa mlebu neraka jahanam ning asal bawur kuwi tandurane becik seneng tetulung seneng ibadah arep mlebu swarga war mulane wong mati kuwi ora usah digetuni. Di gedongono di kunjenono wong mati mongso wurungo. Mulai kono menungso kudune ngerti marang sejatine. Derajat pangkatorano ke ngaji, wong ngaji ya mung amal soleh. Sarto budi pakati luhur kang migunani. Tumra bebrayan agung. Sampean pinter teman mak. Wong tua kok. Dan ini kanggo pengeling-eling. Lawan doro kulo den. Menawi jenengan menika seneng nggih ampun kebacut nggenipun guyu. Menawi nelongso ampun kebacut anggenipun nangis. Getun nggih angsal ning sak sampunipun nggih ampun dipun bacutaken. Ampun kelantuk anggenipun panjenengan nandang lara ati. Ayuden jenengan mbok ngendika ampun meneng anteng kaya watu meneng kaya banyu den. Ana ndarunipa sa ana diolang lan jaga kakang Semar Putranoyo kakang engak ngertos raesipun panjenengan ditinggal putranipun kula nggih paham kula ngertos ning putra niku namung titipan kabeh ning alam padang iki namung titipan ning Gusti Kang Murbing dumadi jenengan mingko mboten menang duweni sing menang duweni Gusti Allah ampun melok milik gendong kelawan lali den. Ketun keduh ngerasa ning atiku anakku lanang sing tak domo damu bakal dadi ratu ning tanah Jawa. Guguru ning majaning palagan dirancap pusaka kakang
sampun dados lakoning urip. Pongone ngalam Padang niku pun dipun garisaken kodrate. Matine kaya ngopo, uripe kaya ngopo, arep sipira umure pun ngertos niku. Gusti Allah niku pun nakdiraken. Pramila saking menika ampun dipun getuni. Ingkang sampun nggih sampun, ingkang dereng monggo sesarengan lumampah kanthi pratitis sampun ngantos. Panjenengan menika kleru anggenipun tumindak mangke getun tembe wingkingipun, Dek. Kresna sinayeng manggelung mangrukmining mangrukmining sakranira ngelingono ajinira segunung dayaning diwikrama Yayi Kaipe Yayi Arjuna kadosa pundi kakang naipan Yayi Arjuna kuwi mung mendel kemawon meneng wae mapan ning pakuwon Humalaya. Mangka perang Bratayuda Jaya binangun nembe kawiwitan. Yen arep kaya ngono wae apa arep kasor juriting kelawan para kadang kruwa. Diarani satru kang jireh wedi mati. Ora wani tanding. Ayo. Ketokno lanangmu kang sejati Arjuna. Sing gagah satrio kusumaning bangsa iki kudu bagus kudu gagah tur birawa Arjuna nuwun kasinggihan kakang Narayana Yoga Kakang Prabu Sri Bathara Kresna sing wis ya wis sing urung ayo dilakoni kanthi pratitis nuwun inggih kakang ari dinten sak mangko kula menika pengin males hukum ngarasanipun Jaya Dirata kang mapan jroning Tegal Kuru Kasetra. Arjuna ora bakal bali menyang Upalaya yang durung merjaya pati kelawan Jaya Adirata ya Jaya Drata. Sumpahing Arjuna. Yen ora bisa merjaya pati kelawan Jaya Dirata nganti surupeng suruwung pati obong bae. Aduh. Alas dening Udira Kamang Bang Gegono Bang Sumirat Arjuna nuwun inggih Kanjeng Prabu prasapan mboten badhe wangsul ngantos sak suruping sura kudu bisa merjaya pati kelawan Jaya Adirata yen ora iso merjaya pati kelawan Jaya Adirata kelakon Arjuna pati obong aduh yayi aja kaya mangkono yayi ora gagang arep tak goleki ana ngendi papan during Jaya Adirata ning Tegal Kuru Kasetra tetesing ludra kang pungkasan males hukum nglawan anak kolanang Abimanyu kang diperjaya pati kang diracat pusaka
Ayo ono ngendi kowe papan dunungi Jaya Jrata tak golek ilmara kaya ngendi. Ayo Jaya Jrata. Lae. Malah kula nelongso den ayo ditututi Kakang Semar. Arjuna, Arjuna. Ayo Mor, tututi bendaramu Mor. Oh. Ayo ono ngendi parane kowe tak golek di papan gunung para ngendi ayo Jaya Adirata ayo Jaya Adirata kowe lunga menyang ngendi Jaya Adirata tak golek ono ngendi parane Tan di hono marang kakang mumpun arep ora bakal tinggal kakang calon layu Jaya Jrata. Ayo surah meroto Jaya meroto imbang-imbang yen podo-podo Jaya Jrata ana ngendi parane Arjuna ora bakal bali marang Pakuwon Gopalaya. Yen nganti Arjuna sak suruping Surya ora iso merjaya pati kelawan Jaya Adirata luwung pati obong wae. Aduh, yang menito yang pandito kengang karewang sit mindo gumbang mengajam maring damang suswangin ngenting gonek lawan galingkang kong pucuk-pucuk lole-lole blegundung manyor-manyor manung brit gantil buntu tekiso Jaya Jrata aduh kados pundi bapa pendhita kula ngapa kowe mlayu-mlayu mampan kowe dadi senopati lah kok mlayu kowe nuwun pangapunten kakang mas Yaya Arjuna menika mapan jroning keneng kawat blambar sinencang ana ing Tegal Kuruseta beto wujude pusaka panah jor kowe ora wani boten watu. Lah terus. Ya ya Arjuna pati-pati prasapa. Ora bakal bali marang Pakuwon Gopalaya nganti sak suruping sura isa merjaya pati kelawan jeneng ingsun Jaya Jrata. Luwung pati obong wae. Nah, anggar kaya kuwi. Siki kae mapan ana ing Gedhong Waja. Mapan ana ing Gedhong Waja muring aja nganti kejenangan wujudipun Arjuna kang beto pusaka wujudipun panah. Yen mengko Arjuna wis pati obong kowe kena nginguk sak njabaning Gedhongaja ning yen nganti urung sak surupeng Surya Arjuna urung mati obong kowe aja nganti nginguk wujudipun ana ing Gedhongaja ya Nger. Nuwun sedika ngesaken dawuh. Ayo mapan Gedhongaja.
Torang meroto joyo meroto imbang-imbang yang podo-podo. Aja kebacut Arjuna, aja kebacut. Sak jagat Troyo Arjuna wong lemar-lemer. Arjuna ora duwe daya kekuatan. Mengko mundak gampang golek kringkane pun Arjuna para mungsuh sata Kurawa. Ayo Arjuna, menyat rasamu. Tangiyo Yaya Arjuna. Arepa Yaya Arjuna ki golati Jaya Drata. Jaya Drata wis mlebu ning gedhong. Waja daya ning gedhong waja harap ampuh pusakamu landhep kaya pitung penyukur candhane ora bakal ndhasi marang gedhong waja yen mung arep kaya ngene bae. Ayo Arjuna, aku arep takon yen to ora ketemu kelawan Jaya Drata nganti sak surupeng surya arep mati obong ora kene mengko mundak kewirangan yen kaya ngono Arjuna tangi ya tangi. Koko Prabu ngaturake pangapunten Koko Prabu. Meraina semubang yang aruna kadinetraning uga rapuh santaning ku hilo ringkan koro sangedar ini tunganing kowo dir kowo sing pini panso kabat oke ngayam ngayam pono ik hei Arjuna ngaturaken pangapunten ingkang lebet ngarsanipun kula anggenipun gadhah watang kang kirang prayogi Koko Prabu ora dadi boyopo aja dibacutake ya yen to pancen nganti sak surupeng surya kowe ora ketemu kelawan Jaya Adirata resa merjaya pati lan Jaya Drata njur kowe ora sida pati apa ayo sepira suraing jagat kelawan Arjuna minangka dadi lanang lancuring jagat kang duweni Wahyu Tojali sing jarene
wanita padha ngondangake marang kebagusane, satriya padha ngondangake marang kapriyawanan jurite. Nyatane ora wani tanding, nyatane mung kewiyak kewirangan. Ayo. Ora sida perang Bratayuda mung nangis mingsek-mingsek kaya ngono. Aja mbok baleni, mboten Koko Prabu. Wis kaya ngene Arjuna. Pun kakang kuwi dadi bathoing Pandhawa. Ibarat pun kakang kuwi kusire Pandhawa reta sak jarane. Kendha kencenging suh banter palayuning turangga. Abang ijone lakon iki gumantung karo Kresna. Kowe percaya karo aku apa ora? Aku takon karo kowe. Kowe percaya karo aku apa ora? Nunggi kula pitados yen percaya arep abang ijone lakon iki kowe kudu manut kang baku prang Bratayuda jaya binangun Pandhawa bisa unggul. Mudeng. Nunggi. Yen kaya mangkono Arjuna. Saiki sawetara kowe sesingit dan mampan ana ing Mandraguna kae. Aku bakal catur rembug kelawan para panakawan. Jentika ngesuaken dhawuh, mengko yen wis ngungak Jaya Adirata, kowe tak abani kenteng langkap musti senjata, pusakamu panah. Tanjake marang angganing Raden Jayadirata. Bang-bang wetan usumiran yang rami arso micil mongopongo paning sampun caeng ukir arso madangi jagat meretakkan ibu sebangun ejang Sang Katirati Rati Ratu Ratune Wong Sokro Kembang Kembang Joyo Kusumo Asim Ringkulo Caru Bawor Pitruk Kandong Bolong Hulah Gula Den Pripun Dara Gula Kresna Pripun Den ngerteni dhewe yen to bendaramu Arjuna yen nganti tekaning mangsa surup surya ora bisa merjaya pati kelawan Jayadirata bakal pati obong
mongko iki wis jam setengah papat. Ya dua layu. Urung kan. Urung rampung lakone engko bubar mawon. Lah kae ngomong jam tengah papat. Urung wae mengko sabar babar. Ngene ngreko doyo. Srengenge kang gumlewang kae bakal tak tutupi karo cakra supayane dikira wanci ratri utawane wanci surup-surup bawor. Lah terus gula. Kowe obong-obong wor. Pripun? Ngobong apa wae sing kena diobong ben diarani Arjuna pati obong. Mengko yen wis ketok obong-obongan banjur Jaya Adirata ngungak saka ing gedhong waja aku arep perintah karo Janaka kon nglepasake jemparing. Piring, jemparing kok piring. Oh ndak, jar gua piring. Gunakan obong-obong. Obong-obong war. Sawetara bakal tak sidem. Srengenge kae kanthi srana tak tutupi karo cacahku. Limpas ora dawa ya wis Kang Bawor genah. Ugo dul mlocot. Jan cilik. Ya mung keri-keri tok Kang meneng bae lah. Ana domong si domong bojoku mulane. Golet liyane ya kuwe. Ya obong-obong obong-obong apa lah yuk. Kenang banget-banget. Ngobong sinden ya kena yu. Udah. Ngok, berarti aram. Nah, iya. Yang mikir menggunai bojoku nengaring ngisor lemari anah sandangan. Tak jiot. Apa kan? Katanya wadah lisus gitu. Aja diobong bong panas. Mau ngisor amat. Mene bojoku lu ngelambrah. Kena disampir nam sora kena ngangguk kaya kaya. Ini sarungnya sampean copot. Is copot ke priwe sih. Is aja dicopot. Engkau disit sabar sarung mabuk be. Nah. Wis pas. Engko disit nyong tek klamben kuwi ngeror klambine keton. Wadang jetrek dong. Lakon kaya iki malam main ya dong. Ora kemrungsung. Angker. Wus. Masa iya Kang jan genine mburu anu seneng karo kowe mbok. Oh, jadi mabar-mabar. Siji maning wo.
Men kemen bubare nganti esuk. Oh, gue sih padam dong, gue. Aja nang kono Kang, mbok ireng kok wis ireng. Oh, gue sih. Kari kepriye Kang? Den pripun iki, Den? Wis tak obong. Surao Arjuna pati kobong, Arjuna pati kobong wae gue. Sinden mati diobong, sinden mati ngawur. Wong Arjuna kok sinden? Aja surak Kang. Yo surak cangkem kapleng ikan. Lambok aja gue. Indah. Kenang gongaso ya dong. Kenang gongaso. Aja surak Kang. Arjuna mati obong. Arjuna mati obong. Arjuna mati obong. Mati obong. Mati obong. Yo. Arjuna kobong, Arjuna kobong. Kobong, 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 kobong. Arjuna mati kobong. Iya. Kocak-kocak cerita nang eko samono Raden Arjuna ingkang ndelik sajroning mandira ageng tawanipun wringin ageng. Mboten kadenengan ngarsanipun Raden Jaya Adirata. Mastani sampun surup surya. Arjuna mati diobong jatosipun para panakawan ngobong res-resan. Ngungak saking gedhong waja. Arjuna mangertosi mentang langkah Gusti Sang Joto Dibyo dan tanjakan ngarsanipun angganipun Raden Jaya Adirata mapan wonten janggane tugel tel saknalika kagawa mapan jroning mustakanipun kelawan gembung menika pepisan eling-eling dayanipun pusakanipun Raden Arjuna sajuga tugel tel dawah ning Bantul. Nalika samono Raden Werkudara ingkang sampun ngangken putra dhateng Raden Bimayu. Mustakanipun Jaya Adirata dipun tendhang ngantos dumugi pertapan Timpuru. Anggaripun Begawan Sempani. Bali Jaya Adirata kowe ana ngendi ngger aduh anakku oh aduh anakku ngger
Dongger. Kowe anakku siji-siji nek kowe tak tomatamu. Mapan ana ing pertapan Timpuru. Anakku lanang tugel tel janggan. Oh, anakku mati oneng paprangan Bratayuda Jaya Pinangun. Sapa sing merjaya pati kelawan kowe? Ayo anakku, kowe iki cimtaning saka hari-harining Raden Bungkus. Tacipto dati Jaya Adirata. Arepa kaya ngapa te kaya ngapa kowe tacipto urip yo ngger. Urip yo. Urip ngger kulub. Urip ngger kocap kacarita. Dasar wasis waskita. Begawan Semban saking pertapan Timbulu. Mandi menapa ingkang dados sabdanipun najan namung wujudipun sirahipun Raden Jaya Adirata dipun pujo urip saged mapanaken gigit ponang curiga ngamuk ana ing Tegal Kurukaseta. Urip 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 ya ger urip. Ono sira urip, ono sira urip. Ayo, sira ngamuk, sira ngamuk, sira ngamuk. Sira ngamuk, sira ngamuk, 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 ngamuk. Yo, mundur, mundur, mundur. Ken pripun malih, Cobi. Ayo, ken pripun malih. Ana pegawen lah, wis biasa. Asal ngundang petu kan wis kon. Dadi nggo apes-apesan. Wong tua munggo apes-apesan tok. Lho gelem ora? Ya gelem mawon. Pripun? Ngene ya, Dro. Begawan Sempan iki mujo marang ari-ari ning Bungkus nganti dadi Jaya Adirata diaku putrane. Lah saiki gugur ning madyaning palakan kari sirahe dipuja urip. Nggegit ponang curiga malah ngamuk ana ing Tegal Kurukasetra. Truk, pripun? Saiki kaele mujo urip-urip-urip-urip direridu, Truk. Kula iso. Nek kono ngomong urip kowe ngomong mati. Kana ngomong urip kowe kudu ngomong mati, pokoknya mbuh piye carane supaya ning Begawan Sempane kudu ngomong mati to. Lewat belakang. Urip yo ger, urip urip. Urip urip urip. Sopo pitrok kantong bolong sampean Begawan Sempani agi ngopo anakku urip, anakku urip, sinten sing urip? Jaya Adirata urip urip urip, manuku urip. Oh, weru sinden urip urip urip, sinten sing urip? Jaya Adirata urip. Mati, urip, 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 mati, urip, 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 mati, urip, mati, mati, urip, ya, aduh!
Adonggen. Warku Dora tamani rujak polo. Jareng carito ludiranipun Raden Jaya Adhirata sumambulat wonten badanipun Raden Werkudara asaling angin bali angin asaling bumi bali bumi asaling geni asaling banyu bali banyu ari-ari nipun Raden Werkudara sampun manjing anggaripun Raden Werkudara. Nutup-nutupi matane nutuk boyo sing kenceng kena aku yo lara. Maaf. Seketemu lah Petro kok malah gadap. Ya aku loh, kerja kerasku loh. Asal aku orang ngomong mati, sekarang ngomong urip ae. Ayo, 50. Kene iki wis 50, kene 50 pas 100. Kenang go nyelimbret. Nah. Tumbas jajan mangke. Cak me posok. Syukur sangkati jumurung, warku doro. Eling-eling jaman kepungkur nggonmu mapan ana ing tengah wana nganti 12 taun saklawase banjur dewa maringake kanugrahan Gajah Sena. Gajah Sena menika bisa bedol wujudipun bungkus ana ing alas Mandalasara. Ana ing alas Mandalasara Werkudara kang wujud bungkus dipapanake sing nunggu Semar Badranaya banjur dewa nurake anugrahan Gajah Sena. Dipun tanting lawan gadingipun Gajah Sena pecah wujuding bungkus dadi Bratasena. Lah banjur begawan sempaning ngukut kulit ari-arining Werkudara dipuja dadi putrane ya kuwe Raden Jaya Adhirata. Lah siki wis titik kala mangsane bali marang anggamu Getiyeng Jaya Adhirata kuwe sejatine ari-arimu. Ngakora trimo surat mroto jaya mroto ipang-ipang yang podo-podo. Tamani godur jak polo merkudoro. Yeah.
blegegegugagugeng sadurita melmel den sampun paripurna paprangan ana ing Tegal Kulo Kaseto kanthi ranjaban Ndara Kulo Ndara Bimanyu nganti temengkanipun Jaya Dirata tigas jonggo kanthi lakon sak menika saged kangge tepa palupi sapa kang laku cidra wahyune bakal sirna sapa nandur munduh sapa gawe nganggo sapa kang undhane tandurane ala bakal ngunduh ala sapa kang tandurane becik bakal ngunduh becik ngaturaken duwing panuwun dumanteng Bapak Kepala Desa sak jonjang perangkatipun ngaturaken panuwun dumanteng para kadang panitia ngaturaken duwing panuwun dumanteng para warga masyarakat Desa Kali Bangkang Kecamatan Ayah Kabupaten Kebumen mugi kanthi adicara sak menika Desa Kali Bangkang dadi desa ingkang subur makmur gemah ripah loh jinawi kerto toto turarjo bal datun doi batun warupun gowo ramin Allahumma amin pungkasane ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.